Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Nurjanah ing pasinaon bahasa Jawa kelas sedoso semester gasal. Pripun kabare lare-lare teng griya? Mugi-mugi panjenengan sedaya diparingi kasarasan kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sakniki bahasa Jawi kepanggih kalian daring malih nggih. Mergone nalika pangkat niku kangge pertemuan konsultasi pembelajaran produktif. Mergone bahasa Jawi nganggene daring. Nggih. Ing pasinaon puniki panjenengan bakal melajari yaiku cerkak. Nete sing sampun mangertos napa niku cerkak? Cerkak menika kaya dene ing bahasa Indonesia. Bahasa Jawi nggih sami kalian bahasa Indonesia, ananging ingkang benten napa ne? Bahasane niku benten. Nalika ing bahasa Indonesia, cerkak menika artine cerpen utawa cerita pendek. Nalika teng bahasa Jawi, cerkak cerita cekak utawa cerita pendek. Napa sami kali bahasa Indonesia? Nggih sami, ananging enten bentene yaiku bahasane. Sing ingkang dibadhe dibahas yaiku ingkang pertami pangertene cerkak. Saderenge ing pangertene cerkak panjenengan sedaya kedah mangerteni kompetensi dasare piwulang cerkak niki napa mawon. Kompetensi dasar ingkang pertami yaiku menelaah teks cerita cekak. Dadose panjenengan kabeh bakal menelaah apa iku cerita cekak. Menelaah kalian pripun? Menelaah kalian panjenengan kedah mangerteni pengertiane, kedah mangerteni unsure, nilai-nilainé. Iku ingkang kedah ditelaah saka cerkak nggih. Salajenge kompetensi dasar kaping kalih enten menanggapi dan menyajikan sinopsis teks cerita cekak yang dibacanya. Maksudnya piye? Panjenengan niku mangke bakalan maos cerita cekak ingkang didamel panjenengan kiambek. Nggih. Lajeng dipadosi sinopsise. Sinopsis niku napa? Nggih mangke ing materi tak terangaken apa iku sinopsis. Salajenge enten indikator. Napa niku indikator ingkang badhe dicapai ing materi puniki? Ingkang pertami enten membaca contoh teks cerita cekak. Dadose mangke panjenengan kabeh bakal nyinauni cerita cekak kalian maca contone ingkang panjenengan bisa gawe kiambek-kiambek mangke ing griya nggih. Salajenge kaping kalih mencermati uraian yang berkaitan dengan mempertanyakan unsur-unsur pembangun cerita cekak. Apa sing dicermati? Nggih uraian-uraian tentang unsur-unsure pembangun cerita cekak. Unsure napa mawon? Nggih mangke dibahas. Lajeng menemukan nilai-nilai yang terkandung di dalam cerita cekak. Nanti akan ada nilai-nilainya, setiap bacaan atau cerita itu nanti mengandung nilai. Lajeng menganalisis unsur-unsur pembangun. Dianalisis unsur nggih saka unsur napa mawon. Salajenge memberi tanggapan isi dengan bahasa sendiri cerita cekak. Dadi nalika enten cerita cekak sing panjenengan jare angel dibahasakna dhewe dhisit, bahasane panjenengan sehari-hari teng griya. Padinan nggih. Terutama bahasa Jawa utawa ngoko. Ampun Sunda nggih. Jangan Sunda. Tapi menggunakan bahasa Jawa walaupun ngoko.
Salajenge ingkang mlebet ing materi, ingkang pertama. Kemudian kita masuk ke materi yang pertama, yakni tentang pangerten cerita cekak. Tentang pengertian cerita pendek. Apa pengertiane? Cerita cekak iku dumadi andhedhasar urutane saka urutan sawijining kedadian utawa prastawa kang nyata utawa fiktif. Bahasa Indonesia ini pripun? Cerita pendek itu terjadi berdasarkan dari urutan sawijining salah satu kejadian atau peristiwa yang nyata ataupun yang fiktif, tidak nyata. Jadi cerpen itu ada yang nyata, ada juga cerpen yang tidak nyata. Contohnya apa? Contohnya yang hayalan. Misalnya ada cerita cekak yang manungso iso mabur, ya manusia bisa terbang. Itu kan termasuk cerita tidak nyata atau fiktif. Nggih. Niku saka pangertene cerita cekak. Salajenge enten unsur cerita cekak. Cerita cekak nggih gadhahi unsur. Unsure napa mawon? Tema. Apa iku tema? Tema yaiku gagasan utama utawa ide pokok ingkang dasari lakuning cerita, yang mendasari berjalannya cerita. Lajeng kaping kalih latar utawa setting. Latar papan panggonan utawa tempat terjadinya peristiwa. Peristiwa apa? Peristiwa yang ada di dalam cerpen utawa cerkak. Salajenge punjering cerita utawa sudut pandang. Punjering cerita utawa sudut pandang iku perane si pengarang. Perane pengarang piye? Pengarang iku perane ing jeroning cerita sebagai apa? Ingkang pertama, ingkang tiang kaping pertama, yaitu pengarang sebagai aku utawa kulo. Jadi ini ceritanya menceritakan tentang aku. Pemeran utamanya biasanya menyebutkan nama kata aku. Lajeng punjering cerita utawa sudut pandang kaping kalih yakwi mereka utawa iya. Berarti si pengarang menceritakan orang lain yang menggunakan kata ganti ketiga. Salajenge punjering cerita utawi sudut pandang kaping 3 yakwi impersonal. Napa niku impersonal? Impersonal yaitu sudut pandang utawa punjering cerita ingkang pengarang migunakake asmane tiyang. Sing biasane misalnya tentang cerita pendek Ande-ande lumut. Kan orang gunakna aku, orang gunakna iya, orang gunakna mereka. Ananging migunakake asmane tiyang utawa arane uang, nama seseorang, yaitu sapa? Ande lumut utawa malin kundang. Nggih, niku kan boten ngangge kata ganti ananging ngangge asmane tiyang. Nggih niku tentang punjering cerita utawi sudut pandang. Salajenge kaping sekawan enten alur utawa plot. Napa niku alur? Alur niku enten alur ingkang maju, enten alur ingkang napa? Mundur, lan kaping 3 alur campuran. Alur iku jalane cerita. Ceritane jalane kepiye? Alure maju, berarti awit awal utawa awit lahir nganti sedo, ora ana flashback. Salajenge alur mundur menceritakan apa? Yang lalu dulu.
kemudian baru ke depan. Misale kaya dene ngoten, bayangna lagi zamane cilik sit, bayangna lagi zamane cilik, utawa kaya dene film sakniki kuwi film kaya dene film sing panjenengan kenal, mungkin film Titanic nggih. Itu kan menceritakan masa lalu dulu. Ternyata yang menceritakan itu sudah sepuh atau sudah tua. Nggih, niku kelebu alur mundur. Salajenge alur campuran. Nah, alur campuran napa? Alure iku bisa maju, lajeng mundur, maju, mali, menceritakan masa sekarang. Terus membayangkan waktu masih kecil. Lajeng maju meneh, membayangkan masa sekarang. Iku termasuk alur sing campuran. Nggih, niku tentang alur utawa plot. Salajenge tentang penokohan. Penokohan enten tokoh utama, terus tokoh pembantu. Tokoh utama sapa? Tokoh yang berperan aktif atau sering muncul di dalam cerita. Tokoh pembantu yang hanya muncul sesekali atau dua kali. Salajenge sing terakhir nomor 6, konflik. Apa kuwi konflik? Konflik itu apa? Permasalahan yang ada di dalam sebuah cerita. Jadi misalnya ono cerita pasti ana konflike. Ora bakal ana cerita tanpa ana konflike. Jadi kabeh cerita kudu ana konflike utawa permasalahane. Nggih. Niku sedaya nganani unsur cerita cekak. Salajenge sasampune unsur enten apa malih nggih? Nilai-nilai kang kamot sajroning cerita cekak. Ada nilai-nilai yang terkandung di dalam cerita cekak. Ingkang pertami enten nilai budaya. Apa itu nilai budaya? Nilai yang ada di dalam sebuah cerita yang mengandung tentang budaya di masyarakat. Misalnya tentang cerita zaman kuno, budayane apa ning masyarakat kuwi? Misalnya kaya dene ing cerita apa? Cerita Ndek Onde Lumut nggih. Budayane apa budaya ing iku? Anane lare iku kudu manut karo wong tua. Nek ora apa budaya jejodohan. Salajenge nilai sosial. Dadose manungsa iku kudu duweni nilai sosial, peduli kali lingkungan sekitar. Mbuh karo manusia, mbuh karo lingkungan hidup liyane, makhluk hidup liyane. Lajeng nilai moral. Nilai moral itu sopan santun. Sopan santun siapa? Ya si tokoh. Bagaimana moralnya? Kemudian nilai religius, nilai keagamaan. Si tokoh itu memiliki nilai keagamaan atau tidak? Misalnya rajin sholat, berarti mengandung nilai religius. Lajeng nilai pendidikan. Misalnya di situ di dalam cerita menceritakan tentang pendidikan atau sekolah. Kemudian nilai estetis, nilai keindahan. Jadi ing cerita niku mengandung keindahan, boten keindahan sanes pemandangan nggih. Nanti hanya yang menceritakan tentang keindahan alam bisa dinamakan nilai estetis, bukan, tetapi keindahan di dalam sebuah cerita atau kata-katanya itu juga bisa dinilai keindahannya. Biasanya mengandung majas-majas perumpamaannya yang cantik-cantik ya, yang indah-indah, kata-kata mutiara, itu namanya mengandung nilai estetis atau keindahan. Kemudian nilai etika. Etika itu perilaku si pemeran atau tokoh. Nilai politis. Biasanya yang cerpennya itu mengandung politik-politik ya, yang menjurus memilih kepada salah satu orang dalam politik kayak gitu. Kemudian nilai kemanusiaan. Nilai kemanusiaan berarti saling tolong menolong. Nggih.
niku sedaya nganani nilai-nilai ingkang kamot ing sakjroning cerkak utawa cerita cekak. Salajenge enten sinopsis. Sing terakhir niki sinopsis. Apa niku sinopsis? Sinopsis yaiku ringkesan cerita saka alur kang dawa dadi cekak nanging bisa dijlentrehake sekabehe. Jadi ora usah maca dawa-dawa ceritane, panjenengan kuwi wis bisa nentukena apa isi ceritane. Jadi kaya dene nek panjenengan ning sekolahan kuwi kongkon ngringkes materi nggih. Nalika ing cerita bukan ringkasan cerita, ananging sinopsis. Sinopsis itu ringkasan sebuah cerita. Bukan ringkasan sebuah materi pelajaran ya. Kalau ringkasan sebuah materi pelajaran biasanya resum utawa ringkesan nggih. Nalika sinopsis itu untuk ringkasan sebuah cerita kaya dene novel, kaya dene cerpen nggih. Lah, apa wae sih bab-bab kang perlu dikatekake? Apa saja bab-bab yang perlu diperhatikan untuk membuat sinopsis? Yang pertama yaitu tema. Jadi sebuah sinopsis itu harus yang pertama ada temanya. Apa tadi tema? Ide pokok, apa jalannya cerita atau gagasan cerita. Lajeng kaping kali latar utawa tempat terjadine peristiwa. Lajeng alur, ya kudu ana alure ben ngerti jalan ceritane. Lajeng sing terakhir penokohan, kudu ana tokoh nggih. Jadi sekawan iku tema, latar, alur, penokohan itu wajib ada di dalam sinopsis. Udah nggih, niku sedaya nganani tentang cerita cekak. Nggih, sakniki kangge kuis teng griya, monggo panjenengan sedaya mulai sakniki diwacanen ingkang gadah cerkak ing griya utawa madosi ing koran utawa ing majalah utawa ing buku panjenengan mbok pilih gadah atau di buku barangkali kalian punya, silakan sering membaca cerpen. Mergone mangke ing minggu ngajeng bakalan enten tugas nganani cerpen. Nggih matur suwun. Cekap semanten pasinaon saka Ibu. Mbok pilih enten pitakonan monggo ing kolom komentar nggih disertakaken asmane panjenengan nggih kalian kelas nomor absen. Lajeng pertanyaane nopo? Kangge bukti panjenengan sampun nopo mirengaken lan nyimak materi saka Ibu, mangke menawi pangkat panjenengan setoraken catetane teng Ibu kangge dinilai nggih. Nggih matur suwun, mbok pilih enten kalepatan, Ibu nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.